mbono siji lan sijine. Ambara ing ngawang Tungkul mubar gagasan satemaki nawa ngimpi iki sing nutuke Ndara Putri. Gusti Putri nek sing nembang Gusti Putri ki apik. Aku mau ya ora. Suaramu ya cemeng. Ora nembang malah kaya Kang Slupan. Gandara. Kang Slupan pasar. Piye ta yo? Anggene kok ora tutuke nak. Monggo panjenengan. Nek sampean ora sripat-sripit. Ndara Putri nek surput enak banget seripet iki digawa wae panjenengan ingkang nyekar cobi-cobi wis ana kono ya hah wis panjenengan sampun gembol sembrono ta kok mboten ngoten badhe mangke nek ucul kula benake napa pun sekeca ngoten niku kok nridik ta mripatmu kuwi lah nek kene ya nggonku kok mau ketok ora nggonmu arep ngeplek-eplek ra sudi kok ora nggo sayang ha kagungane Gusti jane nek tak omongke saru ngonekke aku muni ngeplek-eplek lha aku mengkurepe tok lumahke kok lho aku nglumahke iki ming delok lho iki kok gek apa semaput apa piye ngono aku terus atiku wis ngopo ya Pulane tuku rebana. Iki bojomu apa anakmu ta, Jan? Anakku lho. Lah kene. Anak Pupon, biyen niku ceritane kula niku kontrak teng daleme Mbok Beruk niku. Jan. Lah, kula lak ya anggere arep bayar niku mesti semoyo mawon to. Mbangane kowe semoyo terus ora usah bayar wae kowe tak aku anak. Oh, mulane njur ngetotke simbol. Wah, anak-anak njaluk mie wis gagari. Oh, semene gerange kok njaluk mie. Gandara. Tripet. Sing tenan tak kowe iki lho. Sampeyan nak plinteng kok kene lho. Mangga Dara. Tapi dipun-capi mie-ipun menika. Ora usah dicoba. Terus dienggo wae dicoba kok nek ora sedeng copot nah.
Piye nek karo Gusti Putri piye aku? Kaya Gatotkaca karo Cinta Hah? Apa karo muni Bresrawa mau? Ruang. Tenono dandangmu tak tinggal gosong, Bu. Segane karena ditinggal kabeh. Wis tinggal mon nggo mriki kabeh. Aku diuneke Bresrawa. Papu. Iki apa biyong? Masa Bresrawa kok karo nggawa Waduh. Mbok Bodra raden ora aku ya mbok. Iki Bresrawa ki lagi gandrung. Ayo digawa. Ditumpaki ya. Iki piye ta iki? Sik to kok penak. Bane anyar, peleke anyar ning metik. Metik piye? Tanpa gigi. Oh, dadi bablas ngono. Ora Nggih. nganggo klek-klek. Mboten ngangge persneleng nika. Nika Mbok Debron mboten sang nganggo persneleng wis blas. Sale serang nganggo untu. Terus jerantal. Ora usah diopere mlayu dhewe. Gusti Putri, Hah? wah sajake kok ora direna penggalih, kala wae ora disutrut ngono. Saiki coba sawangan jenenge kenya iki ya iki. Wah tenan. Ya. Putra Putri ing Kediri. Heeh. Dadi Sekar Kedatoning Kediri. Mula awake dhewe senajan abdi uga luwih gedhe tanggung jawabe. Sebab apa? Ana alane Ndara Putri ora benere Ndara Putri, awake dhewe sing kadukanan. Lah niku. Aku mau krungu kowe Ndara do. Putri, nggih. Reneng-reneng kuwi dadi aku melu mrene. Rena penggalih Ibu. Remen. Iya. Oh, menawi panjenengan susah anu nimbali kula mawon, mboten sah kalih yubruk iki. Kula ijen mawon saged. Wong Ndara Putri iki apa-apa sing momong ya aku, sing gulawentrah aku kok. Nek saiki Ndara Putri ki saiki seneng nyekar, remen beksa. Kuwi malah sing dadi kersane Kang Sinuwun. Kok iso beksa barangnya sing ngajari sapa? Aku kandrane Sampeyan sing mulang. Ambok jatilan, ayo jatilan. Oh, iso. Wis ngono ya, biyong. Apik. Tak jam sekian. Oh, tolong itu. Tak tawake lambemu. Ger. Awas. Kok iso meneh? Iso manut karo trompete. Iso gambul. Ora iso. Nek ngono manut anu surasane trompet. Trompet niku manut kali lambe kula. Bro, telolet, Bro. Ha iki merem ning kok. Oh, merem to. Oh, iki anu klebon. Kruget-kruget kuwi. Klebon.
Iki piye iki? Iki. Weh. Bisa mari. Sik. Yong, Tiyong. Iki isone waras ana tambane. Tambane piye? Kudu diuyui. Kok ora digolekke tamba apa-apa kok mung arep duwi wedi. Ken nguyuh nang ndi aku melu. Tiyong ki lho. Malah arep melu. Ning Pak, iki wis mari tenan. Iki dudu mbok. Senes niki Lah senes. sapa iki? Guayane pun beten nek mbok dibruk niku pandangane pun beda. Nek mbok dibruk beda mboten ngeten iki. Kowe sapa ngaku? Duh. Ngaku. Kowe saka ngendi kok mlebu ning anggane mbok dibruk? Kok lakune kemayu ya? Kemarin biasane ora mbok dibruk nek mlaku lan cekeh ngoten kok. Ngeten iki. Niku lak kaya beda ngoten lho, Den. Tiyong, Tiyong. Kowe merem terus ki? Sapa kowe, Aku waginem. Tandane Pak Wadi. Kok sembrono sapa jenengmu? Waginem. Suarane barang malik ya. Sapa ngono? Kowe saka pasar Nyonyol apa saka endi? Apa ngangkruk? Ngangkruk. Ngangkruk. Oh. Asing sok ngangkruk-angkruk karo aku. Kok ngleboni? Kok ngleboni ya beruk apa penak apa piye niku? Arep ngleboni liyane ra injo. Karepe piye? Karepe apa? Iki kok do kurang ajar to ki? Aku ki waras wiris. Ora ana sing ngleboni. Senes. Badhe bruk mboten ngeten iki kok. Nek ngendikane mboten cetha ngeten iki badhe bruk niku. Dadi iki tetep isih klebon. Senes. Ya nek aku dudu mbok bruk tak mlebu aku. Kok nesu Vio. Ayu ya. Ayu. Kemayu. Nek ngeten iki tak arane nek nyawang aku boludu. Niki nek malam Jumat. Njinglah malam Jumat kliwon. Nggih to? Ya. Niku biasane niki mau dilengke sowan panjenengan. Adate mboten sowan mriki. Lah sowane ndi? Adate nang Parang Kusuma mriku. Kene nini pinarak kene. Anu nyewake kloso. Loh, sampeyan iki dadi apa kok lungguh ning kono? Ngapa ta? Gusti Ayu lenggah ning ngisor. Lha aku kira ya linggo ya lumrah to linggo. Lah ning ya nompan papane ora kok. Ora entuk. Ya ora. Lungguhe ngene iki ning ngisor. Monggo Gusti. Nah, ngono. Wis iya. Ki Gusti Putri iki kok Kowe mau ngomong apa? Monggo Gusti Putri. Iya, Paman. Iki dudu biyong nek Oh, senes bodhe bruk sik yakin saestu niki. Ah suarane Iki kowe kok ngonekke aku demit bae to ket mau. Niku nek marine kudu didusi banyu kembang. Wonten blumbang mboten ten mriki? ana. Oh, nang mburi. Mbok nang wetan kono kali Praga sing ngombo. Kadoan. Monggo kula aturi anggenipun lenggah Ndara. Badhe dawuh menapa? Badhe tindak Gusti. badhe tindak pundi menapa? Oh, padha karo warisan piye? Monggo kula aturi. Aku ki seneng nek kowe sak keloron rukun, saben-saben aku merlokke kowe wong loro wis sumadya. Kaya iki mau aku neng Mburi Sare krungu nggonmu rengeng-rengeng tak melu biyung karo paman. Nyatane aku ya njur seneng sumringah to. Jenengan ro teng Ninging Sari. Iya. Oh, lah ngerti ngono. Piye? Kula aturi umum. Ngaten anggen kula nggih rengeng-rengeng sawetawis menika mawon nggih badhe ngaturi panjenengan ning sekeca Jane malah ngomong iso bareng. dengan mirip tidak mriki saketipun ana cakep sanipun Gusti Putri layu-layu. Ora apa-apa ya aku ki padha wae ning isor karo ning dhuwur. Nang
aja dipasno kae. Yakin rusak kameramu. Nah, timbangane tombok sampeyan kan. Ngono ning jero dadi virus kok. Sing abang-abang kae rasa. Piye? Kok malah jingik ning kono ki piye kok? Tembungmu kok jingik. Wonten dalem 1000 Rama lah menika. Ratu kaya jingik. Oh ning sing jingik kula kok, Nggih. Mbok, Kuwi ora lho. nang kono kuwi. Neng ndi? Ndak dinggoni. Oh iya. Wong kok ya ora arep disoting wong ki diliwati kok. Sotone kobong. Yo. Kowe kok dadi lungguh ning kono ki? Kesanipun kula wonten pundi? Patih Julung Wangi kono ki papan palenggare Patih. Oh, kok mboten ngasta piyambak wae menapa. Lho, piye ta ya? Pate diaturi ngasta kursi dhewe. Nek butuh mulya awake kepenak awake, ora usah ngrepoti sing di omah. Ngasta dhewe. Saya lho, arep diagem lenggah patih julung macan lho. Julung Wangi. Hah? Julung Napa? Wangi. Julung Patih julung wengi. Rumangsaku nek karo Patih Julung Wangi kaya ora tau gathuk to. Julung wengi to? Julung Wangi. Oh, Wangi. Wangi. Astagfirullah. Ono apa? niku ngapusi niku sinuwun. Saka kene wae aku arep wae kok wangi. Wong niku ampeke ora jamak-jamak kok. Teruske. Nggih. Syukur didukani to. Menika menawi sae, pepatih ingkang wicaksana menika kados ngaten menika. Matur nuwun. Iya. Oh, dilulu Kok meniki piye to? Sampeyan ki dilulu. Ngono Wong nganti lulu kok ora kipate omong. duka. Dicokot lho sampeyan. Nek dicokot ditanes ya. Oh. Julung Wangi. Ku lho, Mbok yo lenggah. mboten mawon kok. Iki. Lah ngopo? Mas. Iki Mas. Sedhi kok. Aku lungguh ono ya pateken aku. Saurunge wis padhaan. Ora kowe kok Monggo lenggahipun. kaya ana perkara to karo Abdi Taman gini. Lho. Senajan panjenengan menika mboten ngendika sampun priksa. Iya. Niki papan palenggane sinten? Ya mestine nek aku lenggah ning kene sliramu lenggah ning. Lah menika cumantaka. Ngunggahi wenange patih. Ya pangkatmu ki apa? Nah, cokot mawon. Wah, mangke jam 7. Cokot mawon ki patih. Pangkatmu kok jam 7 ki sambunge priye? Dijalipun to? Pangkat kuwi kelungguhanmu apa? Oh, biasanipun ya sok dingklek. Kursi. Piye to kok ora Menapa-menapa Wong nanti- pangkat yo mangkat. Niku pangkat iki kelungguhan sampean lho derajat sampean. Derajatmu kuwi lho. Derajatmu. Kula, kula menika Batur to. Batur to. nggih. Iki abdi dhuwur aku katimbang kowe. Abdi ro batur. Lho, Apik batur. lho apa abdi dhuwur abdi kok. Wonten Menawi bentenipun. batur, Lho. ingkang derek wonten mriki menika mbat-mbataning catur. Ngerti? Bat-batane pitu. Nek abdi Nek mangapa ya memedi. jane kula menawa ajeng boten wawan pangandikan eman-eman lambe kula janipun. Lambe apik-apik karo geneman karo wong kaya ngono. Lambe ngantek turah nutupi untune. Niku boten turah. Weh nek mingkep iki kemringet lho, Dek. Sing ngomong sapa? Oh, dede panjenengan kok. Sapa? Ingkang ngegong. Malah apik sing ngegong ngono kok dadi Monggo lenggahipun. sakarepku. Wong ya diaturi apik-apik rewangsulan ya nyelekit kok. Nyelekit wong anu sing ngomong sapa? Mbok ora usah dicekeli wirone. Nek piyayi menika nek tindak rasa dicekeli. Kok kowe yo ngecekeli? Lho kuwi nyekel wirune apa liyane? Wirune. Ah, ora iso. Kok kowe ngerti? Dititik lakune ngono wae. Meneng. Julung Wangi. Julung Wangi. Julung wangi napa julung wengi? Julung Wangi. Oh, ora pati krungu. Apik wangi. Ora pati krungu. Ora disedurungan. Betul ngono piye? Oh, mireng to. Krungu kok dadi Asma panjenengan sih. Julung Iki Wangi. Gusti Patih kok ora ngerti awake dhewe iki. Pangkatipun Patih. oh. Hah? Lho, ora krungu kok. Pati budhek kok. Budhek kepiye? Kowe iki nek takon mbok sing cetha.
Asma sinten Ki Patih? Julung Wangi. Oh, panjenengan derajat pangkatipun? Patih. Oh. Ngono. Hah? Lho. Budhek kuwi. Kok budhek kepriye? Kowe ngapusi aku. Rene, Isi sing pinter ora mung kowe, aku luwih pinter katimbang kowe. badhe ngendika menapa? Jenengmu sapa? Dalijo. Dalijo. Iya, Pangkatmu apa? kula batur. He? Kula sampun wit wau jam 8 sampun iki. Apa? Sampun dipun paringi dahar. Ambuh. Ora takon wah sambung barang wis kok bebret wae. Iki lho Paman. Ngadeni abdi iki kaya ngono kuwi. Wis Kowe iki ya ngono wae lho. Lah pripun to Ndara lah? Kula wiwit wingi niku kepanggih Ki Patih mesti duka mawon saben mesti merengut terus ngeten niku lho. Mboten Ora nate kok rejeg. merengut. Ora merengut kok pancen raine rungkut kok ngono kok. padake gua kok rungkut ki kepriye? Semeneng. Ngopo kok dadi lehmu nyala nganggo ngene iki kepriye? Adate iki untune kek njaba iki kok nang jero. Yo iki Pak sembrono banget lho. Untuk kok nek njaba. Ada sabenipun sok ketinggal sithik. Mesem karepe iki mesem. Saking ngandhap mriki lho, saka ngisor iki lak ketok. Wah. Nuwun sewu brengosipun sampun pethak to. Ora ngawur kowe iki. Kan dudu brengos. Lah apa? Untu. Padha dene. Tak kira putih brengose. Bolu metu. Telepon sekarang. Nggih, badhe menapa limrahipun? Oh iya. Patih kalam Iya. jandalem rawuh. Oh, Lah sebelah. wektu ki pepatih kok dadi gelem-geleme dititipi kaya ngono. Iya. Badhe ngersaken kunjuk. Nek ana Mesti wontenipun badhe ngersaken teh kopi jeruk susu. teh wis jeleh. Jeruh kecut. Kopi. Moh. Pahit. Beras kencur. Lah tak kowe gawe kesuwen. Susu. Nah, nek kuwi rada cocok. Susu murni nggih. Heeh. Ayo. Nang ndi iki? Kula jak ten kandang sing murni. Nya. Cengengesan, bajul. Wah, anggap terus aku kepentut tak bajul kowe. Ha, Ora ngilo githoke to. lha piye? Kaya ngene kok padake kaya ngono lho. Hah. Pokok main jepong ati sembret ya ora bakal kepentut karo kowe. Tenan aku. Nek Bojoku kula luwih main ayu jep- katimbang kowe. Kula menjep iso. Nek panjenengan ora iso. Iso wae. Menjep malah dhuwur piye menjep? Iso wae kok main jepong ora Mas iso. Jan iki ya aeng-aeng lho. Wis ben, pancen Patih Julung Wangi iki nek ora ketemu abdi siji iki rasane jarine kangen. Ning anggere ketemu wis kaya ngono kuwi. Wis. Njuk sampun nggih kalau mau. Wis, Sampun. Apa siram? siram kadus. Nggih. Tak Siram. dusi, nggih. Piye? Tak dusi. Ah nek kowe sing ngedusnya geliak-geliak aku. Golekna suket. Hah? Golekna suket. Terus Lu ngoco. padake sapi wae kok ping- Wong Ki Patih arep disabuni karo suket. Aku wegah iki kok. Apa? Dhuwur banget. Ya. Lho mau iso munggah kok rasa mudhun. Aku iki sasane ning dhuwur wegah medhune. Awas, awas, awas. Julung Wangi. Kulo. Sinuwun. Nyak iki titip. Tuh, dawuh kula. Kok tengen banget. Sing tak timbal iki pepatih. Kowe iki wong sing ditimbali iki julung wengi kok ya. Tak kira dalijo dalem kok. Budhek e ora jamak kowe. Sinten? Aku. Timbang atau keprok ya aku. Perkara kuping budhek durung rampung. to. Sampun. Ini pancen durung rampung dirampungke dhisik. Ha wis dirampunge apa priye? Kuping budhek. Kula niku tengen saestu. Wong nuwun sewu kuping sampean nggih selen kok. Selain kepriye? Kene munggah, kene. Selain kepriye? Ngomong Selain dulu, Rastu. saya ora selain kok goblok karo sampe. Niki kuping kiwa mboten sing. Iki Niku? kiwa Kiwa lah sing niku. tengen. Lah nggih kiwa tengen niku selen. Terus kudune tengen Terus kula ngeten iki. Hah? Niki kiwa. kupingku. Heeh. Nggih. Iki Niki kupingku. Niki kuping kula, niki kuping kula. nek iki ndasmu. Nesu. Jengkel kok. Suwe. Kono suwae kok dadi dubang-ubeng. Anggepe Patih kupinge selen. Wah, drijine ping 8. kok gatekan iki 10. 8 driji. 10. Sikile 8. Sing loro niku jempol dene driji.
Ya padha peranganing sikil driji. Wah, kuwi dlamaken apa jahe? Noh, Malah saya ora kajen. jengkel aku. Ora melu pisoanane ora apa-apa. Ora kajen aku. Awang kuwi senengane ya ngladeni abdi. Ya meneh mboten ditanggapi piyambakipun nggih nesu. Patiran kok kathok. Ya isih. Lho nganggo ora. Jengkel to. Muni ora nganggo kathok. Ngono kuwi to. Lah sok ngremehke sanget to. Ora kudu nganggo kaya ngono kuwi. Jih. Saku kok dadi kaya ngono. Kalau putraku Daneswari. Ngaten kok ya kemropok lho panjenengan nika Paman. Suwase menjengkelke wae kahanan kok ora sing nyenengke. Kowe iki tak jak ngrembug perkara putraku Daneswari. Inji. Mula tak kanthi mlebu ning taman, aku bakal mundhut marang unjuk tetimbanganmu supaya becik. Ora ana perkara kang bakal nguwatirake kraton Kediri kene. Gayut. Mula kowe tak kanthi mengko kowe tak keparengake urun rembug perkara putraku iki. Gayut putri dalem perkawis dados lamaraning para kadang raja. Lah iya, Punten dalem sewu Rama. piye? Saestunipun kaget raosing manah kula. Rama tedhak wonten ing keputren menika wonten jawuh Rama. Ini Daneswar. Kaya kang diunjuk aturake dening Patih Julungwangi. Wilangane para penglamar kang bakal ngayunake sliramu ora mung siji loro ning puluhan. Nek nganti sliramu ora enggal atur wangsulan. Mbok menawa ana saperanganing penglamar kang ora dadi penggalihe sajak kogel atine mengko bakal gawe rusak ning wewengkon Kediri. Mbok ya saiki sliramu matur. Matur Rama. Piye? Saestunipun kula menika dereng kepengin lelaki kakung kok Rama. Piye to Julungwangi? Saben-saben ndak pundhute priksa putraku Daneswari matur kaya ngono. Durung remen dereng purun ngladosi kakung. Saka unjuk aturmu penemumu piye? Para penglamar menika setunggal kemawon boten wonten ingkang nyocoki manah kula kok Rama. Injih. Durung ana sing cocok. Menawi perkawis rembag Palakrama. Ya, piye? Menika pancen angel sanget. Kula matur ngaten kok jalaran sampun nate nglampahi Kanjeng. Oh, ngono. Wit sak ngantos sak menika kula menika dereng gadah bojo. Tasih Jaka bebasanipun senajan Jaka Kasep. Mergi sami kemawon kalian putri dalem. Menawi putri dalem menika kathahing raja penglamar ing badhe ngayunaken dhateng putri dalem. Menawi kula kathah para kenyang badhe ngunggah-unggahi dhateng kula Kanjeng. Kowe kuwi Injih dawah pekewet Panjenengan menika tasih Jaka to Paman? pangestunipun Raden Ajeng tasih ngantos sak menika dereng Palakrama. Kok kebang. Mergi kula menika nggih gadahi gegayuhan. Mbok manis sami kalian putri dalem. apa gegayuhan? Gegayan kula menika upami kula menika nggadahi sisian utawi bojo. Iki sekintenipun mboten namung tiak sak-sakipun. Tegesipun menawi tiang sak-sakipun menika badhe tresna dhateng kula mesti kula mboten purun. Oh, iya. Sak mboten-mbotenipun saged ngangkat derajat kula. Monggo kelungguhanmu pepate. Injih. Terus karepmu Nggih, menawi saged kelampahan pengangen-angen lho. Upami kula menika nggadahi garwa nggih apesipun putraning ratu upaminipun. piye? Putraning ratu. Injih. Monggo ratu Kediri ki aku, Jan. Apa nek ngono nggonmu ora duwe sisian tekan saiki kuwi kowe duwe pengangkar garwa putraku Daneswari ngono apa piye? Menawi perkawis menika mboten saestu. Namung pengangen-angen panjongkaning tiyang kenging kemawon kelampah lan botenipun ingkang nemtakaken ing Maha Kuwaos. Lho niku umpama kowe duwe penggayuh kang kaya mengkono. Nek pancen pasti jodohmu aku ora apa-apa, aku ya lila. Rama menika lho kok ya lila. Kula ingkang boten saged nglampahi Rama. Ingkang bagus kemawon kathah kok malah kaya totok uwak kok ngono. Anak ratu kok duwe tetembungan totok uwak. Lah menika
ten dalem sewu rupane wis Nek tok medeni. sawang sak keplasan katone pancen ora bagus. Ning coba totok matke. Nah, Dipriksani sing kanthi permati. nah, nek disawang sak keplasan. Samake menapanipun. Dipun presani sak keplasan pancen mboten bagus. Ning menawi dipun sawangi saestu dos pundi Sang Prabu? Nggih malah gila kula. Sing jenenge irung bangir iki ya kaya irunge Patih Julungwangi. Menika bangir apa? Bangir. Bangir sak lambenipun. Dudu aku lho sing matur kaya Inggih kula piyambak matur bloko ngaten menika. Upamane pancen mesti jodone kowe karo putraku. Aku ki ya ora apa-apa ya lila, aku duwe mantu kowe lila. Menapa inggih Sang Prabu? Upama putraku gelem upaman. Upami putra kersa, wah dos pundi? Lho kok dos pundi? Mangke saged langgeng menawa boten ngaten tangan kula. Cekak mboten Rama. Menawi ngaten menika jenenge Paman Julungwangi menika entuk berkah. Kula ora ya musibah. Guyon parikena sawetara. Ning sing baku nek sliramu durung enggal paring utawa atur wangsulan marang gedene marang para penglamar. Sing tak kuwatirake nek nganti para penglamar padha gawe rusak wewengkon ing Kediri. Sing nandhang kapitunan aku, sliramu lan kabeh kawula ing Kediri. Nah iki. Mbok sithik kowe ngeman marang negaramu, marang kawulamu. Kados pundi kula dereng saged nglampahi kok Rama? Nuwun sewu Sang Prabu. Piye? Reng tetelo menika perkawis mbebayani. Wontenipun raja penglamar kayakaken kuwi dalem. Iya. Raja wis sami nglamar. Gampilipun sami nyuwun putri dalem. Iya menawi saged dipun paringi pirsa ingkang sae-sae. Supados wangsul wonten negarinipun. Upami piyambakipun mboten trimah lajeng madeg kraman wonten kraton Kediri sampun dadi perkawisipun malih sanes perkawisipun. Iya pancen kaya ngono. Nah, menika perlu dipun adepi kanthi kekiyataning prajurit Sang Prabu. Mula sawetara putraku Suryaka ndak dawuh supaya jaga tepis miring negara Kediri. Kersaku aja nganti para penglamar gawe rusak. Iya, iya. Kula tanggal jawab tentang ing negari Kediri Sang Prabu. Oh wis. Monggo nggih. Monggo, lagi majeng nggih. Paring dawuh. Aku lagi paring pangandikan marang kadangmu Daneswari. Kasinggihan. Sliramu kok sowan ning taman. Ana apa ngirit pawongan? Punten dalem sewu. Saderengipun kula matur ingkang kathah kepareng ingkang putra ngaturaken sungkeming pabekti mikunjuk wonten ngarsanipun. Ndak tampa pangestuku ditampani Surya. Injih. Kula pundi mugi dados jimat. Nuwun sewu. Kula kepareng nirak pasuwanan mboten tinimbalan sowan wonten ing taman Keputren. Amargi wonten salah satunggaling pepatih ingkang kepareng adrep badhe sowan matur piyambak wonten kersanipun ing Rama Prabu. Tamu. Injih. Yai. Dawuh supaya menyaket sowaning ngesak. Kisarak Suropanggah. Nggih. Paling dawuh Kanjeng Rama sampun dipun keparengaken lenggah majeng. Oh iya, iya. Sampun prayogi wonten mriki kemawon, Den Mas. Nuwun sewu mboten ateges kula tambuh jer nembe sepisan menika kula sumerep lan priksa aben ajeng kalian panjenengan. Iya, Dika menika pepatih Suropanggah iya. saking Kadipaten Blambangan.
saking Blambangan. Nggih. Wigatosipun dumugi wonten ing kraton Kediri wonten menapa? Ngemban jejiban saking pepunden kula. Dinawan supados kula sowan wonten ing kraton Kediri. Matur wonten asalipun Sang Prabu Dandang Gendis. Injih. Menapa wigatosipun? Wanter dawuhipun pepunden kula. Kanjeng Adipati Minak Kendali Seto. Kula sowan wonten ngasipun Sang Prabu Dandang Gendis sepisan kinen ngaturaken salam taklimipun pepunden kula. Mugi katur wonten Sang Prabu Dandang Gendis. Ih, kula tampi sakmangke kundur panjenengan wonten ing negari Blambangan, taklim kula katur dumateng pepunden panjenengan. Matur nuwun. Inggih saklajengipun kabeto pepunden kula Kanjeng Adipati Minak Kendali Seto menika anggenipun ngasta pagran wonten ing Kadipaten Blambangan sampun saketawis wedal. Ing saengga nampi wisi ing Bathara ingkang akarya loka saged kuncara anggenipun ngasta pagran wonten ing Kadipaten Blambangan menawi ing sakmanggenipun kagungan garwa Prameswari putra putri dalem kesumaning ayu mboten wonten sanes kesumaning ayu Daneswari. Daneswari Sang Prabu. Mila Sang Prabu. Sowan kula mriki kula suwun kesumaning ayu Daneswari kaparingna dhateng kula. Badhe kula dherekaken utawi kula aturaken wonten ngersanipun pepunden kula Kanjeng Adipati Minak Kendali Seto. Nggih. Tanggap menapa ingkang dados unjuk atur panjenengan Ki Patih Suropangga. Nggih. Matur nuwun semanten pangrungkuhipun pepunden panjenengan semban panjenengan ing Kadipaten Blambangan. Ewa semanten ing menika anak kula nini Daneswari ugi sampun keparengan adhep. Nggih. Panjenengan kula aturi lerem sawetawis midhangetaken anggen kula paring dawuh dumateng anak kula nini Daneswari. Daneswari. Ora perlu Rama ngambali pangandikan, sliramu wis uning wis pireng dewi. Pepatih Suropangga saka ing Blambangan dinuta dening Ratu Gustine ngayunake sliramu. Mula saiki dawuhku marang Nini Daneswari, enggal sliramu matur. Gelem apa ora dilamar dening Dipati Minak Kendali Seto ing Blambangan. Punten dalem sewu Rama. Kula Nini Daneswari